Thank you.
Sandi kuda kepang sampun sumatya ngalipurati sarande yang meluri kabudayan cawi turangga jati kang sayati kami witi. Iku kang tadi utama ngori-uri kabudayan ana ing tanah Jawa. Ayo dulur guyub rukun bareng sak padha-padha iku salah sawijine syariate agama. Iku kang tadi utama nguri-uri kabudayan ana ing tanah Jawa. Ayo dulur guyub rukun bareng sak padha-padha iku salah sawijine syariat ing agama. Iku kang tadi utama nguri-uri kabudayan ana ing tanah Jawa. Ayo dulur guyub rukun bareng sak padha-padha iku salah sawijine syariat ing agama. Iku kang tadi utama nguri-uri kabudayan
ana ing tanah Jawa. Ayo dulur guyub rukun karang sak padha-padha iku salah sawijine syariate agama. Manunggal teka sotyo sinoko. Marasuti ing pakarti seni kabudayan Jawi, Rawadya Siyaga tumandang nyambut gawe. Yeah.
suku patok patok elailu suku-suku patok patok elailu siromo menyang Solo leoleh payung muto macan diplolo urip golek duit
lompat lompat kempol nungkong kontori ketipong bonang bonang lurus selendrung salompat kelo jaran kepang nyungklam meraih ikan najan mangap mekap mekap ucangkan nong kawe yang reo wis nyoto kagungan reo prayo kok kawe gembiro karya pakarya ning praja gumer kutut sancu tali wanda manungga setya so estu podo rawunya sanoto sajuru juru ayai karyo Makaten para rawuh giaran Bekso Kudo Kepang Temanggungan ingkang nembe kapiarso dumateng arso pencatuyu lan atur uningo pilih bekso ingkang nembe kapiarso puni